sing kagungan penyakit nggih lantaran doa mudah-mudahan sedekah niki ndadosaken kula sakeluargi sehat wal afiat, penyakitnya diangkat karo Gusti Allah. Sak piturute monggo mboten ditempelaken teng bathuk Bu lho ya kok ana duite dijembreng 5.000 ning bathuk monggo. Kotak infake sumangga saged muter. Monggo niki Mbak kula wangsulaken kotak infake muter sambil dipun sholawati nggih Bu nggih. Kali dongane bulan Rajab. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa Sya'bana wa balighna Ramadana anta syamsun anta Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong talam bungkuse kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite cengkeh sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas shalihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para sadid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Bambang Mulyono saha Bapak Sriyanto selaku pengasuh mushola Khairus Salam ngati salam ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Rahmat ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Asrori, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Khalilur Rahman, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Syaiful Anam ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, ugi dumateng sedaya para ibu nyai ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun, saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi nuninjih, ingkang tansah dahat kinurmatan.
Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Muntilan. Wabil akhos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili ingkang kawula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pengemban-pengembating projo, para punggawa-punggawaning projo, aparatur pemerintah Desa Gunung Pring. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Ilham Abadi selaku Kepala Desa Gunung Pring, saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sak punggawanipun, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Gunung Pring. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat, Allahumma. Wabil akhos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bopo Srianto dan seluruh keluarga besar Jamaiyah Mushola Khairus Salam wonten ing Ngadi Salam. Saya minta tepuk tangan dulu kangge rencang-rencang panitia ingkang sudah berkontribusi kanthi semangat luar biasa. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar kaum Mushola Khairus Salam tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah, amin Allahumma. Wabil akhos dumateng PAC Muslimat Kecamatan Muntilan ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng Muslimat Ranting Gunung Pring ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng Muslimat Anak Ranting Ngadi Salam ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng keluarga besar MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Muntilan, boten supe dumateng GP Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula hormati, rencang Garfa ingkang kula muliaken, boten supe Tanfidiah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Gunung Pring ingkang kawula muliaken. Wabil akhos dumateng IPMI PPNU Karang Taruna, Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola Jamiah Maulid Simtuduror ingkang kula hormati, boten supe dumateng para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, mawaddah warahmah wasakinah, usaha ingkang lancar barokah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah sumrambah dumateng kita para jamaah, Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang sami duduk sami lemprakan, senajan boten keduman senek jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing loro mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah, Allahumma. Para bapak haji puhajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Saderenge lanjut Pak operator sound system, kula nyuwun bantuan suara ekonya dihilangkan saja, ngapunten kula request nun sewu. Amargi kula niku suarane rada banter. Ugi suarane kula niku nek kebanteren niki ekone diicalaken mawon, monggo. Menawi ekone ngeten niki artikulasine mboten jelas, ngapunten ingkang kathah, monggo. Nggih. Tesi wonten pol diicalaken mawon. Jangan ada echo di antara kita. Jangan pakai efek, apalagi efek samping. Tesi wonten niki ilangaken. Nggih, diicalaken niku dihilangkan. Tesi wonten. Niki tesi wonten. Nggih ngapunten nun sewu. Nah, niki maksude kula. Suarane jelas asli mumpuni, betul? Leres. Ngapunten nggih Pak operator sound system, menawi qori-qoriah vokalis rebana niku nek ngangge echo mboten masalah supaya nada tinggi niku kuat, tapi nek kangge ceramah niki ben artikulasine jelas, jadi jangan ada echo di antara kita, jangan pakai efek apalagi efek samping. Matur nuwun, begini saja setelan mike kula, jadi udik-udik malih pentole sound system maksudnya operator. Atau nawon niki namanya sound systemnya apa nggih Mas? Relaksa. Renansa.
Ujar kula judul iklan permen relaksa Renansa audio sound system, matur nuwun mugi-mugi sound systemnya tambah laris, rezekine murah berkah barokah, amin Allahumma. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a, sak temene menungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh, diparingi panas ndersula, diparingi udan nggih ndersula, giliran diparingi panas kali udan lek ngarani jare udan kethek. Biasane lebar salat duhur mesti dipun paringi berkah jawah nggih Bu nggih. Saumpamine dinten niki pancen tingkas terang, mesti masyarakat ngerasani warga Ngadi Salam jan. Warga Ngadi Salam ampuh tenan. Biasane udan kok nanggap mumpuni terang. Ki jajal nganggo pawang ngendi niki. Saumpamine sonten niki kok jawah, mesti masyarakat yo ngrasani wong Ngadi Salam. Mesake tenan Ngadi Salam nanggap mumpuni malah udan. Ketara Ki Pak Sriyanto ketua panitiane lali orang nguncalke sempak nyang payon. Padahal udan ora udan ya ora ana urusane karo sempake panitia. Udan ora udan kabeh rezekine Gusti. Lebar salat duhur paling enak niku qailullah, istirahat leyeh-leyeh ngaso tidur lebar salat duhur. Lah kok jenengan rawuh karoyo-royo wonten mriki mboten keduman senek nggih ikhlas. Malah duduknya praktis, bokong nglemprak sikile atis nggih ikhlas. Secara logika kasat mata nafsu paling enakan mending tiduran teng dalem nggih Bu nggih. Tapi amargi berkah gunung pring wonten para muasis, para masyayikh, para alim ulama, sehingga warga Gunung Pring niku paham kita datang ke dunia dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, berarti kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan pingkol ping salim. Kita datang ke dunia dalam keadaan sing apik-apik, berarti kondur tengarsane Gusti Allah nggih harus dalam keadaan sing apik. Mula kenapa diajak dinten menika mados ganjaran sesarengan, awit ternyata wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng ketok padha bae. Halo. Halo. Tak ulang sepisan maneh yo Sartina. Wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng ketok padha bae. Bukti nyata, sing maca Quran jilbaban, sing blas ora maca Quran ya jilbaban. Sing ahli salat jilbaban, sing blas ora salat ya jilbaban. Sing ahli dzikir mesti jilbaban, sing seneng nyinyir ngrasani wong ya jilbaban. Istri salihah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya jenengan ngeproki sapa? Ibu-ibu muslimat do batin. Ya Allah mumpuni. Wong aku wong wedok jilbaban apik-apik ngene kok dipodhokke karo wong wedok sing gatelen. Berarti jilbabe kula sia-sia dong, ora yu Sartina. Ibarate ngeten niki. Siang hari langit biru, cuaca cerah. Basa Jepange cuaca cerah niku terang glentang. Terang napa? Sepisan mali terang napa? Cuaca cerah terang glentang jenengan nitih sepeda motor, lampu teng sepeda motor diagem siang hari kan lampune nggak penting-penting amat. Wong padang-padang ngapain ngurupno lampu?
Ning senajan lampu teng sepeda motor diagem siang hari, nggak patek penting tujuannya kangge nopo, yo lampune ora usah mawi diprutuli. Kenapa lampune ora usah mawi diprutuli? Kan senja akan datang, malam mulai petang, gelap mulai merayap. Disitulah tujuan lampu teng sepeda motor bakal ketok tujuane nggo padang-padang dalan menawi wayah malam datang. Semanten ugi ganjarane kula jenengan. Ganjarane maca Quran, ganjarane salat, ganjarane belajar nutup aurat kanthi sae, ganjarane dina-dina ziarah teng Gunung Pring, ganjarane kula jenengan sedaya golek rejeki halal, ganjarane zikir, ganjarane maca sholawat, ganjarane poso Rajab, ganjaran sing dikumpul-kumpulno senajan gedene sak gede Gunung Pring ya ora kena nggo tuku dongkelan sawah. Ganjarane sing dikelumpuk-kelumpukno ya ora kanggo nyalon lurah. Tapi senajan ganjarane ora iso kanggo tumbas tanah ya mbayari omah, nanging sing kula kumpulaken ganjarane menika wau ternyata kangge pepadang wonten ing alam barzakh ngenjing, soale senja kehidupan akan datang. Napa senja kehidupan? Fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso gak iso diundur, gak iso dicokno senajan namung sesaat. Senja kehidupan tekone kuwi ra disangka-sangka, ora dinyono-nyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Oh, atau kula keri jenengan duluan nggih monggo. Kan wis tak walik miki. Sekedap wonten Jawi Jawa nggih Bu. Masya Allah, monggo ingkang ngasta payung payunge diagem. Ingkang ngasta mantol mantole diagem. Ingkang boten ngasta payung mantol monggo saged pinarak wonten mriki kadosipun sebelah kanan panggung nggenan kula. Tesi wonten lokasi ingkang radi teduh eyup sumangga, utawi sebelah kiri mriki nggih leres. Anje sekerawuh Ibu Nyai alhamdulillah. Sugeng rawuh ahlan wa sahlan bi khudurikum Ibu Nyai Nadhirah Ali, alhamdulillah kersa berkahi rawuh wonten pengaosan dinten menika, mugi-mugi nambah manfaat maslahat ugi barokah Allahumma. Saderengipun ada adik yang ngedaraken kotak infak nanti nggih, sekedap nggih. Niki nembe milai acara, niki alhamdulillah dipun berkahi jawah dinten menika. Sumangga ibu-ibu ingkang ngasta payung-payunge diagem, menawi mboten nggih saged pinarak wonten mriki sawetawis. Niki sebelah mriki nggih tesi wonten tarup ingkang kosong, ibu-ibu ingkang tesi wonten sak njawining tenda, sak njawining tarup sumangga saged pinarak wonten sebelah mriki kanthi jawah ingkang mandhap maos sholawat sareng-sareng ibu nggih. Shollu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika, Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqat
البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الرفيقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك Sallu ala Nabi Muhammad. Kanthi jawah dinten menika mudah-mudahan kula panjenengan sedaya warga masyarakat Gunung Pring andhatosaken tanahipun tambah subur, masyarakatipun makmur, dijauhkan dari wabah musibah, dipun paringi sehat walafiat. Amin Allahumma. Berarti menawi jawah ngeten niki lek ngaos badhe sekedap napa dangu? Nantang perkara. Dangu niku sampai jam pinten? Jam pinten? Jam gangsal. Masya Allah. Berarti sholat asare 5:30. Mbak Nyai Nadhira berarti warga Gunung Pring menawi sholat asar 5:30 Mbak Nyai. Oh kados. Berarti pancen jenengan tok wong punyai mboten. Berarti sampai jam gangsal minggah kula wau jam 2:30. Berarti mandape jam gangsal ngajine 2:30. Masya Allah. Jebule ngadi salam mriki geragas. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Wa nazzalna minas sama ma'am mubarakan. Panci Gusti Allah nurunaken banyu udan mubarakan gawa barokah. Allahumma. Mula kula jenengan niki leres-leres wau lagi bahas masalah golek ganjaran. Langsung jawahe mandap nggih Bu nggih. Golek ganjaran panci enteng nanging ya rada kecampur aurat. Mula kenapa warga masyarakat ngadi salam khususipun kaum mushola khairus salam ngawontenaken ngaji niki amargi jebule piyayi pinter karo cerdas niku benten. Halo. Pinter kali cerdas niku beda. Pinter niku mergo sinau. Pinter niku mergo belajar. Pinter niku karena dilatih. Tapi nek cerdas niku sebab tidak hanya karena gen keturunan. Cerdas niku karena keadaan. Wong nek tes urip kados kula jenengan niki nembe saged mikir pinter. Tapi mangke menawi pun sedo mati nembe saged mikir cerdas. Bukti nyata aku arep takon karo sing isi urip. Bu,
Assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambegan? Berarti esi urip. Mohon izin saya mau bertakon. Antara emas sekarung kali ban bekas secara nominal nilai harga niku luwih larang ban bekas nopo emas sekarung? Emas sekarung niku jawabane wong pinter. Jelas dong, lare-lare TK muslimat non iso mikir. Ban bekas kali emas sekarung luwih larang emas sekarung. Tapi ternyata Lurah Gunung Pring Pak Ilham mboten saged berenang kecemplung blumbang. What is a blumbang? Blumbang is a kolam. You know kolam? Yes. I do padel. Ban bekas karo emas sekarung lebih larang emas sekarung. Tapi Pak Lurah Ilham boten saged berenang kecemplung blumbang jero. Gelagepan diken milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira Pak Lurah milih emas sekarung apa ban bekas? Kui jawabane wong cerdas. Pinter niku mergo dilatih, tapi cerdas niku karena keadaan. Kita tesi lungguh teng mriki ngeten niki Bu, teng daratan mriksani ban bekas ketok biasa-biasa mawon. Mergo napa? Tesi teng daratan. Tapi enggal lawase menungso niki kan akan tenggelam. Gini kuau saderenge jawah kula pun ngucap pangandikane Gusti Allah, fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Jenenge pati tekone ra disangka-sangka, ra dinyono-nyono. Sampai Imam Al-Ghazali ngendikaaken, sak enak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susahnya malam juga malam pertama. Napa maksudnya Imam Al-Ghazali? Saenak-enaknya malam adalah malam pertamane pengantin anyar ning jero kamar. Sawengi dek ning jero kamar rasane kaya cuman sebentar. Soale dihiasi kesenengan, pengantin anyar dangu teng jero kamar rasane kaya mung sedilut. Wong aku wis pernah ngicipi. Tapi susah-susahnya malam, kata Imam Al-Ghazali, juga malam pertama. Ning malam pertamane mayit ning jero kuburan. Peteng dedet ra karu-karuan, rasa-rasane iki kaya tenggelam. Lah, pas tenggelame niku lah menawi teng alam dunya lagi padha golek ganjaran berupa ban bekas, empun persiapan, ngesuk teng alam kubur ketika wayahe tenggelam pun nonton pelampung. Mula niki senajan ngajine mumpuni cuman bocah cilik lagi belajar ngomong rapatek penting ceramah kula niki wong ban bekas. Tapi tindake panjenengan mlampah wonten mriki pun kepetung ganjaran. Sing ora keduman senek jajan dhewek tuku belanjaan namanya sedekah entuk ganjaran. Sing mungkin biasane menawi lebar salat zuhur petan karo rasan-rasan. Jenengan rawuh wonten mriki pun kepetung ganjaran. Pramila kula panjenengan sedaya. Niki kok kotak infake pun muter. Lah niku pun nonton sing muter. Sak wetawis berhenti teng mriku rumiyin Bu. Sale wau pun kesepakatan menawi kotak infak sak mangke dipun pandu sareng-sareng. Wau mbak-mbak santri sedaya IPNI PPNU mangke dikomando sareng-sareng kersane kompak. Ibu jilbab oren panjenengan dumugi mriku rumiyin nggih. Kami titip kotak infak. Soalnya kan niki ngawase sampai jam pinten wau? Sampai jam gangsal. Wong niki nembe mulai lagi noto-noto nembe mawon Jawa noto bokong mon bingung nggih Bu nggih badhe ditokok pundi ya Allah. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah.
Mula kula jenengan lagi golek ganjaran, siap-siap wayahe tenggelam pun onten pelampung. Ganjarane ndadosaken kula panjenengan sedaya slamet amargi wis persiapan ban bekas. Dados niki pengajian Isra Mi'raj judule dalam rangka ban bekas. Ban bekas. Berarti mangke dugi dalem jenengan ya ditangleti karo wong omah. Bu ngaji karo mumpuni uli apa? Amargi niki ban bekase pun mulai muter nggih niku kotak infak. Kadose Mbak-mbak Ibnu IPPNU mboten sabar niki ngideraken kotak infak. Dalem wau katitipan amanah saking panitia. Pilih panitia ngendikaaken pengaosan dinten menika adalah mutlak saking swadaya masyarakat wonten ing tlatah Ngadi Salam. Alhamdulillah. Lan beberapa wonten donatur agnia amangka dinten menika dipun paringi pirsa kali sedaya warga masyarakat wonten ing tlatah Gunung Pring bilih musala wonten ing Khairus Salam badhe wonten renovasi dan pelebaran wilayah. Dados Pak insyaallah sak mangke kotak infak menika badhe dipun tasyarufaken kagem renovasi musala. Kinten-kinten menawi Bapak Ibu dipun ajak sedekah sesarengan, kinten-kinten ikhlas mboten? Menawi ikhlas kula badhe tanglet napa jenengan saking dalem nggih sangu arta. Masya Allah, disangoni bapake napa sangu dhewe? Sangu dhewe. Berarti ana duit lanang ana duit wedok pancen nggih. Jenengan masih bersuami mawon ya sangu dhewe. Masya Allah, malah bapake sing kerja jenengan sing nyekel artone. Masya Allah, muga-muga barokah kabeh. Menawi kotak infake satu kotak infak naik dulu teng panggung mriki. Sederenge kotak infak muter harus dimulai dari mumpuni. Monggo Mbak remaja saged tindak ting panggung rumiyin. Mumpuni ya kudu melu sedekah. Kok nek mumpuni ora melu sedekah dikira mumpuni Ustadzah Jarkoni. Iso ngajar ora iso nglakoni malah repot. Dados harus dimulai dulu dari saya mumpuni. Monggo satu kotak infak mawon minggah teng panggung. Niki asistene Nyong sing nyemplungaken duwite. Walaupun sing nyemplungno duitne asistene Nyong tapi kan duwite Nyong. Ya tak ngeki pirsa sik ben ora salah paham. Nggih, Masya Allah bolongane kok ya kaya bolongan welut niki. Kira ngombo nek niki ya Allah kok nek sing optimis niku kan sing ngombo. Lah niki ki bolongan pesimis niki. Ora apa-apa lah mriki nuwun sewu. Dimulai dulu dari saya sampun. Niki jenengan melu persiapan ngrogo dompet. Sing ora ngasto dompet utang dhisik karo sebelahe. Ngesuk sarutangi monggo-monggo akan saya arahkan rogohlah arto sing paling sae. Arto sae niku dudu biru, dudu abang, dudu ijo. Arto sae niku mas tatotum. Saya ulang, mas tatotum. Sesuai kemampuan. Sesuai napa? Sesuai kemampuan. Sing kirane sugih nggone sedekah ya umume wong sugih. Sepedane BPCX gelange selengen nganti tekan kelek, ali-aline sekeong-keong, kalunge dawane tekan wudel. Masa sedekah nggo langgar kok 2000 disolasi meneh. Ya duit tetap duit monine, tapi mas tatotum sesuai kemampuan. Nggih Bu nggih. Sekedap. Artone pun dicepeng Ibu. Kalau sudah dipegang duitnya diangkat ke atas. Nggih, 5.000. 5.000 10, 20 alhamdulillah. Oh sing digegem 2.000. Oh, mboten napa-napa sesuai kemampuan. Artone pun diangkat. Tempelaken teng bibir. Mboten nggih dikunyah dilantari donga. Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi kula sakeluargi sehat walafiat.
Anake kula soleh soleha, sami kerasan teng pondok, ngilmune manfaat barokah, kula sak keluargi enteng ibadah, adem ayem tentrem, usahane lancar, karirnya bagus, dijauhkan dari penyakit, dijauhkan saking rubedo, artone njur dicemplungaken ngaten nggih. Sing kagungan penyakit nggih lantaran doa mudah-mudahan sedekah niki ndadosaken kula sakeluargi sehat wal afiat, penyakitnya diangkat karo Gusti Allah. Sak piturute monggo mboten ditempelaken teng bathuk Bu lho ya kok. Ana duwite dijembreng 5.000 ning bathuk monggo. Kotak infake sumangga saged muter. Monggo niki Mbak kula wangsulaken kotak infake muter sambi dipun sholawati nggih Bu nggih. Kali dongane bulan Rajab. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi sya'bana wa barik lana kine jeneng Nabi kedawuhan salat sedina lan sewengi kabeh kaping 50 nanging jeneng Nabi kepanggih kalih Nabi Musa usul dateng jeneng Nabi salate dipun suda irma Allahumma barik lana fi Rajab Allahumma barik lana fi Rajab wa sya'bana wa balighna wa sya'bana wa Sallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajinya dilanjut untuk efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia Jam'iyah Mushola Khairus Salam ngaturaken agunging panuwun kanthi sedekah panjenengan Gusti Allah ngendikaaken in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen sae. Allahumma. Hari ini panjenengan sedekah arupi yatra duit arta. Maka Gusti Allah mangsulaken dumateng panjenengan boten arupi yatra malih, tapi digantos bentuke badane sehat, sehate wal afiah, putra-putri soleh soleha, usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tangga, enteng lampahi ibadah. Niku adalah ganti saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik rizki kang boten manfaat maslahat. Allahumma. Yang kedua niki yang coklat-coklat grup rebananya dari mana? Oh dari mriki. Alhamdulillah bosone apik. Dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Boso asli ngadi salam niku nggih. Dari mana? Dari mriki. Niki karena semangat rebananya saya sawer dulu monggo. Mangke ngiring kula sampai jam gangsal nggih, sami-sami. Pinter lek nampa. Lek matur ngucap ngene, ora usah repot-repot. Tapi ditampani. Lah ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri nggih Bu nggih. Lah nggih cah nom-noman niku isine jamasane iki nek ora nyekel HP ya isine ning kamar mawon, game-gamean mawon, temandang gelem metu gari motoran mawon, ana klithih nggawa parang sak piturute. Ketimbang isine do tongkrongan ra jelas, kan mending nabi rebana. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Masih jimele lali titip go sound systemnya mawis teng awal kula suwuni request ana-ana matur gitu Mbak Sudut. Santri Gunung Pring niki alhamdulillah berkahipun wonten ing Watu Congol menika masyaallah santri-santri sing mondok jenengan sami mondok.
Anje, Mbah Nyai dereng mondok niki mula pantesan rada isin. Ning berkah wonten ing tlatah Gunung Pring ya alhamdulillah adab santri, tepuk tangan dulu kangge guru perbananya. Matur nuwun. Jenengan pun diwastani majelis Simtuduror berarti yo dinten-dinten maca selawat iso ngamalke kelakuan sak dinten-dintene nggih percontohan lare-lare nem-neman jaman seniki. Muga-muga nambah barokah Allahumma. Niki nek jawahe awet banget kaya utange tangga. Ngaosnya nggih tetep sampai jam gangsal. Oke lah kalau begitu. Ngajine 2 jam setengah nggih mboten napa-napa, sing penting tetep semangat nggih Bu nggih. Kanjeng Nabi ngendikaaken arbaatun min kanzil jannah, ternyata swarga menika kagungan sekawan perbendaharaan. Basa simpele perbendaharaan niku tabungan. Cara basa Cinane tabungan ki celengan. Celengan. Ternyata swarga kagungan sekawan celengan, ngendikane Kanjeng Nabi. Yang pertama, celengane swarga nggih pun menika ikhfaus shadaqah. Saya ulang, ikhfaus shadaqah. Tulis. Ngasta buku napa mboten? Ibu-ibu beto pulpen napa mboten? Lah ngaos betone napa? HP. Panci leres zamane zaman HP. Bayi lahir mau nyekele HP. Mbah Putri mari ngalas yo sangune HP. Mapan turu tangi turu nyekele Sing penting senajan zamane HP aja ndadekke ngaji rutinan, ngajine dados males. Soalnya sakniki teng HP mawon ngaos kali Kiai sinten mawon menika saged kantun milih kali putranipun Punyai Nadir. Dibuka channelnya kantun meriksani YouTube, nggih to Bu? Buka Gus Baha, Gus Kausar, Gus Yusuf Tegalrejo Magelang kantun diketik mawon. Lah sing penting nek panjenengan pun ngaos kali kiai-kiai wonten ing YouTube, njur jenengan aja nyepelekke karo kiai-kiai kampung. Contoh, dumen jenengan wis ngaji karo mumpuni, jenengan banding-bandingke karo Pak Ustadz Bambang. Jangan ngaji karo Pak Kiai Bambang karo Kiai Suryanto. Leh. Suarane grendang-grendang ora genah. Ngantuki jenek ngaji karo Pak Suryanto, ya Allah telapukane aku ki bobote kaya 5,5 kilo. Lho jenengan maringi sound system kali Pak Kiai Suryanto paling ngangge toa mushola toa langgar. Lho kok dibandingke karo mumpuni sing masa lo panggung tukul kembang dalam waktu semalam. Sound system memang gelegar-gelegar, suarane luar biasa. Niku yang namanya ndak apple to apple. Ojo njur jenengan nyepelekke karo ustad-ustad kampung. Justru ustad kampung niku tombak utama teng masyarakat. Saya berani ngucap bahwa ustad kampung tombak utama teng masyarakat. Kita ngerti dongane wudu mergo kiai kampung. Nggih mboten? Ngerti urutane salat mergo kiai kampung, betul? Ngertos syariate Islam mergo kiai kampung, kenal huruf hijaiyah mergo kiai kampung, apal turutan nggih lantaran kiai kampung. Mula kiai kampung niku kagungan sifat asyhadur ruh. Saya ulang, ustad-ustad ting kampung niku titelnya asyhadur ruh. Sekali ndonga dungane paling caket kali Gusti Allah. Sebab nopo? Ustad kampung mucal ngaos tanpa rasa pamrih. Mboten kepingin terkenal, mboten kepingin viral, mboten kepingin FYP teng TikTok. Mboten kepingin diliput YouTube, mboten kepingin melun lomba dai teng Indosiar. Ustad kampung niku pamrih mucal ngaos namung setunggal, masjide tetep kagem salat jamaah, langgare tetep kangge ngaos rutinan, anak-anak di dusun tetep ngaji teng TPQ teng madrasah. Niku tok pamrih ustad kampung. Mboten kepingin diliput YouTube, mboten kepingin numpak mobil Pajero takon karo Pak Kiai Bambang karo Pak Kiai Suryanto, Imam Mushola Khairus Salam, mboten. Oh, Sriyanto.
Pak Ustadz Srianto ora kepingin mucal ngaji numpak mobil Pajero, ora kepingin anuran duwe. Loh, orang ngece, orang ngenyek niki Bu. Justru Ustadz kampung niku karena menghindari hingar-bingarnya dunia, hidup dengan kesederhanaan, akhirnya kagungan derajat asyhadur ruh, sekali dungane paling caket karo Gusti Allah. Ojo nyepelekke karo Ustadz kampung senajan titele mung kaum. Minimal kaum niku pernah nyantri. Pak kaum niku bisane dadi kaum minimal pernah mondok, pernah ngaji. Jajal nek Pak kaum nggak pernah ngaji, wah bungkus mayit dadi kaya buntel arem-arem piye jajal. Kula hari ini ngaji teng HP gampil, alhamdulillah. Ning Ustadz kampung tetep didongake, mugi-mugi pun paringi sehat panjang yuswa, rizki ingkang barokah, kita keluberan berkah ngilmune, ben iso bejo mulya donya akhirate. Allahumma. Sing boten ngasta buku pulpen ndak masalah, wong kula nggih boten nonton niatan mucal ora wani kula. Wonten Dewan Curi punya Nandira nyong ora wani. Jujur mawon kula ora dijarang mriki, Bu. Mboten wantun kula niki saestu nyon tambahing barokah punya Nandira. Nek ana punya Nandira berarti lek ngaji aja nganti jam 5 ora tahan aku. Jujur mawon kawit tahu menika punya Nandira rawuh, rasane pun pating krembut rasane Bu ya Allah. Dadi rasane kaya pas lagi tampil ning Indosiar. Ngapunten Punyai. Lanjut malih nggih Bu nggih. Sengaja ben rada ketutupan anu kipasan. Kula niku rasane grogi jujur Bu, menawi wonten Mbah Nyai rasane jan saestu kula niki rasane kaya salah kabeh lek ceramah. Aman nggih Mbah Nyai nusa aman. Lanjut malih dadi ora kepenak aku nggih. Tekan apa mau ya? Oh iya. Celengan. Celengane swarga wonten papat. Dawuh Kanjeng Nabi wonten hadis. Yang pertama, ikhfa'us shadaqah, menyamarkan sedekah. Ikhfa'us shadaqah nggih diwastani sedekah sembunyi-sembunyi. Panci Gusti Allah saking salah satunggalipun sifatnya nggih pun menika Al-Ghani, yang artinya Gusti Allah Maha Kaya Raya. Di antara kita ada orang-orang yang dilebihkan hartanya, tapi bagi kula jenengan yang dilebihkan hartanya yang enggak usah tinggi hati, karena buah pepaya, buah kedondong, yang kaya raya enggak usah sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar nggak usah sombong dong. Sing tupakane peceki gelangi selengan nganti tekan kelek nggak usah sombong dong. Sing tiap tahun umroh haji berulang kali nggak usah sombong dong. Yang dilebihkan hartanya lewat jabatan, sing tadi gubernur nggak usah sombong nur. Yang jadi bupati nggak usah sombong ti. Sing dadi camat ora usah sombong mat. Sing dadi kapolsek gak usah sombong. Giliran polisi ora enak ya Bu ya lemelas. Sing dadi lurah ya ora usah sombong lur. Kenapa semakin kita sugih semakin kita ngertos bahwa ternyata jebule wong sugih kuwi tanggung jawabe gede. Yo sapa wonge ora kepingin sugih. Jangankan panjenengan, jangankan mumpuni wong sing sugih mon ya tesi kepingin sugih nggih to Bu. Tapi kalau tak mundut pangandikanipun Allah yarhamah al-mahfurlah Mbake Khudori Tegarrejo Magelang. Pilih zaman modern kados niki rasa muluk-muluk dadi apa, cukup dadi wong selamat kuwi bejo. Sugih niku ora kewajiban, sugih niku bonus. Kewajibane kula panjenengan sedaya adalah golek sing halal. Mula duwe suami ora usah ganteng-ganteng amat. Walaupun cilik ireng metekel ora masalah, ingu mawon.
Justru zaman saiki duwe suami ganteng setitik kok nyekel duit alah metu ngomah malah tukmis. Dadi duwe suami ora usah kudu gantenge kaya Lurah Ilham, ora usah. Duwe suami niku cukup salat 5 wektune jangkep karo bojo wedok ora main plak-plek lan gelem tolabul halal, tolabul halal. Tolabul ngilmi. Ngarep dhewe banter salah. Kan lagi bahas masalah golek sing halal kok ya Allah. Senajan suamine cilik ireng metekel ra masalah. Sing penting salat 5 wektune jangkep karo bojo wedok ora main plak-plek lan gelem tolabul halal, golek sing halal. Mergone ana wong kok kerja mados maisyah, kerjane golek sing halal, gugurlah kewajibane lek dadi menungso. Amin Allahumma. Mula saking pun menika wong sugih kuwi sakjane tanggung jawabe gedhe. Pertinyi wong sugih niku wong sing kepripun? Wong sugih niku adalah dari belanja sehari-hari ping 30 dina sewulan hasilnya ketemu piro, mangke dibandingkan dengan pendapatan bulanan. Njur pendapatan bulanan kok iso mencukupi kebutuhan sehari-hari niku wis diwastani wong sugih. Contoh nggih tuku bumbu dapur lenga Jawa gula jawa berapa micin uyah nyangoni bocah sekolah setor listrik setor arisan tuku gawe seragam muslimat nggo urunan pengajian anggap mumpuni. Nggak bayar token listrik sedino jatah blonjo ibu-ibu gunung pring niku sebesar 300.000 rupiah. Kok 300.000 sedinten niku cukup nopo kakean? 300.000 kakean? Oh, pancen wong wedok ngadi salam ki ora kena diajak kompromi. Bisa nek kula matur jatah belanja sedina 300.000 aku lagi belani sampean, Bu. Ben mengko tekan dalem jenengan jatah belanjane ditambahi. Ora mungkin. Ya wis sedina jatah belanja 100.000 cukup. Kurang. Ana sing kurang. 100.000 per dina. Nyatane nggo tumbas online shop nggih Bu nggih. Paketan kuota jajan bocah. Siji meneh skincare durung ya Allah. Alah malah nikon jawab, ala wis tuwa rasa skincarean. Wong dina-dina ngarit melu ramban apa ora blobor kabeh skincare. Ya Allah melas relok temenan. Sing dereng skincarean bilanglah kepada suami jenengan, ayang embeb. Kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Kalau istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin, betul? Lah selama ini wong wedok niku dina-dina isine gawean tok. Bareng-bareng. Isuk sore awan bengi turu nganti tangi meneh nganti turu mapan meneh dina-dina isine gawean. Aja gugupen tekan ngisor durung tak tok. Dino-dino gawean. Mboten nonton me time padahal Kanjeng Nabi niku sangat menjunjung marwahnya seorang perempuan. Wonten kitab Jam'us Shahir, Kanjeng Nabi dawuh tanggene hadis huslul ina wa toharul fana yurisani ghina. Sapa wonge sing kepingin cepet sugih huslul ina, seneng asah-asah gerabah. Asah-asah ki cara kene apa? Sami. Ghuslul ina, asah-asah, wa toharul fana, seneng nyapu serambi rumah, yurisani ghina, niku menyebabkan sugih. Jane dipikir-pikir ora nyambung pancen, Bu. Lah kepengin sugih kok kon asah-asah karo ngumbahi nyaponi omah. Tapi memang secara pikiran liar kula batin ngeten. Nek Kanjeng Nabi kok
jumeneng sugeng teng jaman sakniki kaya kayane wis diprotes karo wanita-wanita TikTok. Diprotes karo ibu-ibu Facebook Pro. Lho kepengin sugih malah kon asah-asah. Karo kon nyaponi omah, tapi ternyata menyebabkan sugih niku asah-asah karo nyaponi omah. Sing suami istri konsep berkeluarga sing kepengin sugih niku kan ora mung wong wedok tok. Mestine suami istri kepingin sugih ya suamine juga ikut kepingin sugih. Berarti nek kepingin sugih bareng sing asah-asah ya aja mung wong wedok tok. Nah, tak ulang. Husnul ina wa toharul fana yurisani ghina. Menyebabkan cepet sugih ngendikane Kanjeng Nabi seneng asah-asah karo nyaponi omah. Lah konsep berkeluarga sing sugih ora mung istri tok. Anak yo kepingin melu katut sugih, suami pun yo bersuami istri yo kepingin sugih. Berarti sing asa-asa karo nyaponi omah aja mung wong wedok tok, wong si lanang yo kepingin sugih yo nyapu. Yo gelem masak melu ngrewangi wong wedok nggih Bu nggih. Lah konsep kita orang Jawa selama ini ngapunten, sing masak yo wong wedok, sing nyapu wong wedok, asah-asah nyaponi omah, ngurus anak, nyusoni anak mertua. Wedok kabeh isine. Kula jenengan nek kok kirane dereng ditumbasaken skincare, bapake ngajak ibune nyang salon. Dudu salon sound system. Dudu salon horeg, salon kecantikan. Sekali-kali wong wedok ya kudu ngrumat awak, kon pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sporing. Kok kaya mobil? Lagi mobil mawon nek pirang wulan ra diseporing ngapunten rudone mengsol. Lho wong wedok Bu ya Allah, manak nganti lahiran ping 7 apa ora mengsol? Mengsol. Leres. Mula ngapunten ingkang kathah, kok kirane wong wedok disenengke ndelok wong lanang-lanang nang nggone ngadi salam kok ya ora mungkin ngajak wong wedok maring salon ya Bu ya. Sekali-kali wong wedok disenengke digawa nyang Alfamart apa Indomaret. Kon milih jajan rasane seneng nggih Bu nggih. Utawi ditumbasaken pentoleng Gunung Pring. Jenenge wong wedok ditumbaske jajan rasane pun seneng betul. Lewi-lewi wong lanang pengertian, sekali-kali wong wedok dijak maring toko Mas. Nyang endi Bu? Sepisan meneh nyang endi Bu? Toko Mas. Di sana suami nyenengke wong wedok, ngucap ora usah manggil ayang beb. Ngundange biyunge bocah. Aduh. Mak keranyas nganti tekan bun-bunan niku. Biyunge bocah rono milih arep ali-ali apa suweng. Arep anting-anting apa gelang. Ora ketangke kalung-kalung sak lamat ya milih. Umpamane niki ya supaya apa ya nyenengke wong wedok. Soale genah pancen ya wong sugih tanggung jawabe gedhe. Mula panjenengan sing kirane kok bandane pas-pasan cukup-cukupan ya ora usah mawi dadak ndelok mriksani senenge wong. Wis mastatoktum sesuai kemampuan ben diberkahi donya akhirat Allahumma. Belanja sedina ping 30 dina sebulan hasilnya ketemu piro kok pendapatan bulanan iso mencukupi kebutuhan sehari-hari, tandane wong sugih. Berarti 300.000 sedina kakean. Oke, 1 sedina kurang. Ikilah bingungnya takon karo wong wedok yang naik motor riting kanan belok ke kiri ngono kuwi pancen. Ya wis 1 hari 200.000 cukup. Cukup 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. Jadi kalau ada warga Gunung Pring dalam 1 bulan pendapatannya 5 juta lebih atau mendekati 6 juta sudah termasuk kategori wong sugih. Pak Lurah Gunung Pring rawuh napa mboten Bu?
Ora Bu, teng sebelah pundi Pak Lurah. Teng Lebet mriko. Sakjane menawi caket badhe tanglet, menawi ibu-ibu satu hari jatah belanja 200.000 ping 30 dina 6 juta, Pak Kepala Desa itu gaji per bulan mau tanya berapa sakjane. Umpamane Pak Kades menawi teng Gunung Pring mriki tesi wonten daerah Sabin Sawah mboten? Tesi berarti lurah ya napa bengkok barang nek ngono kuwi. Menawi di luar Bengkok gaji kepala desa kok 4 juta atau 5 juta lebih wis diarani berarti lurah Ilham kuwi suge. Ya disyukuri Bu, soalnya nopo guru TK sebulan gajinya cuman 200.000 rupiah. Bener Bu Muslimat? Guru honorer 1 bulan cuman 400.000 rupiah. Guru honorer, betul? Soalnya ngapunten Bu Nyai, dalem nggih gadah TK teng Cilacap. TK-ne kula ngapunten Bu Nyai radi unik. Tak cerita sekedhik mumpung wonten Mbah Nyai kersane berkahi. Kula niku TK teng Cilacap, nun sewu kula wong NU tapi TK-ne Aisyah. Tapi sekedap wonten sejarahe Bu Muslimat. Ngeten iki. Kula niku ndamel gedung. Gara-garane ijazah saking kiai kula guru kula Allah yarham mahfurah Mbah Kiai Marzuki menika guru kula titip pesen mumpuni aku kaya melas ya bocah-bocah do ngaji ning masjid iki kadang-kadang grujagan do playon kadang ana sing nun sewune menyak belek ana sing pipis kadang ora cewek barang mesake marbote dina-dina ngurusi masjid mergo bocah sak kapahe ngeten niki. Sesuk nek sampean ndek dhuwit gawe gotaan, gawe gubuk, go ngaji lare-lare cah-cah kene. Kula enggahi mawon wekdal niku. 2014 alhamdulillah lantaran berkah ngilmune gurune kula teng Indosiar juara setunggal sing akhire kula kumpul-kumpulaken persetujuan kali bapake kula pun tumbas tanahe tak bangun piyambak. Kersane mboten ngrepoti masyarakat jur panci wekdal niku kiai kula sampun kapundhut rumiyin. Arep mulang dhewe kula nggih dadi santri, arep diulang bapake kula tukang arit. Akhirnya kula pasrahaken kali masyarakat khususnya wekdal niku kula pasrahaken teng Banom NU monggo kagem kersane dipun manfaataken gedung muslimat nggih monggo lare Ibnu IPPNU nggih silakan pun musyawarah kali keluargi tapi wekdal niku mbok pilih ranting NU saweg radi sibuk wonten kegiatan sehingga memang akhirnya kula joraken mawon gedunge niku wau tapi akhirnya karena respone NU radi telat wekdal niku radi slow respon akhirnya dari Muhammadiyah datang tenggen kula kebetulan basis Muhammadiyah juga radi ageng tindak tenggen kula malah sing tindak Aisyah ngapunten nggih Mbak mumpuni kula mireng gedunge panjenengan menika dipasrahke nggih badhe masyarakat umpami lan ngapunten kami TK Aisyah kelebihan murid dan kami kekurangan gedung. Kalau TK Aisyah kami anak-anaknya kami titipkan teng gedunge panjenengan kepripun, kalau tak bayari listrike nggih mboten napa-napa. Sampe ngendikan ngaten niku Aisyah. Akhirnya sekedap nggih kula tak musyawarah kali keluargi. Bareng kula musyawarah akhirnya menghasilkan satu keputusan. Memang kula ngucap kali Aisyah ngapunten kula pribadi keluargi gel NU. Dan kampungnya kula niku 99,9% yo alhamdulillah NU kabeh. LDII cuman satu keluarga kali tiang Kristen cuman satu keluarga sehingga ngapunten nawi kok panjenengan badhe manggeni gedunge kula boleh-boleh saja TK-nya TK Aisyah tapi kula suwun gurunya dari muslimat dan amaliyah yang diajarkan tetap NU. Kula maringi syarat radi berat wekdal niku Bu Nyai kersane Aisyah radi mundur. Ngene kula NU kabeh, tapi disuwuni ngaten kula posisine wekdal iku ya bingung. Akhirnya kula paringi syarat radi berat supaya radi mundur Aisyah. Malah maju, Bu. Aisyah malah ngendikan ngeten niki, mboten napa-napa Mbak mumpuni, niku malah sae, bisane sae. Wong kula maringi rada angel kok jare sae. Saya Mbak mumpuni niku justru antara NU kali Muhammadiyah kersane kolaborasi jadi gedungnya TK Aisyah tapi gurunya dari muslimat dan yang diajarkan amaliyah NU. Sik jenengan aja gugupan keprok lo isin.
Ngaten Bu Nyai, alhamdulillah sudah sekitar 6 tahun niki kula meluluskan TK Aisyah tapi beramaliahkan NU. Gurunya guru muslimat. Saling ngapunten Bu Nyai, prestasi kulo hari ini bukan kulo juara teng Indosiar, sedikit nostalgia nggih Bu nggih. 2014 kulo teng Indosiar tingkat nasional, 2017 niku tingkat Asia. Dan sedikit informasi malih, satu-satunya dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handayayat. Anak Bu Nyai ku ya pamer banget aku. Tapi non sewu kan niku juara pun 11 tahun yang lalu. Dan hari ini menurut saya prestasi kulo adalah masyarakat pirsa kulo niki wong NU, tapi kulo sering sangat ditimbali oleh keluarga Muhammadiyah untuk ceramah karo warga Muhammadiyah. Akhirnya ya wis lah, menurut saya niku prestasi kulo. Nyun tambahin pangestu niki Bu Muslimat, nyun pangapunten. Kulon niki ya patayat, malah wingi kulon derek pelantikan barang tenggene gedung juang wonten ing Temanggung pun berseragamkan patayat, tapi tekane Aisyah. Nyuwun pangestune sehingga alhamdulillah Aisyah tenggen kula niku kali Muhammadiyah nggih tenggen Tasari tansah guyub rukun. Kang ngapunten sangat daerah Cilacap nggih daerah bagian Purbalingga sak piturute basis Muhammadiyah niku ageng sangat sehingga memang mau ndak mau kita harus selalu bersinergi kersane kompak ben adem ayem tentrem lah Indonesia. Nyun dongane nggih Bu nggih. Muga-muga istiqomah Allahumma. Sehingga kula ngertos guru muslimat nggih kula jan 1 bulan niku 200.000 gajinya guys. Sekalian kula pernah ken ceramah nyeramahi bocah TK. Lah kula niki kon ceramah nyeramahi bocah TK, Masya Allah nembe salam Bu. Bocah pating pecicil banget yakin. Saestu. Oh nembe salam kono sing reboketan wadah wedang, ono sing jambak-jambakan. Jan ono sing salto karo kayang jajal Bu. Pan sing ngucap Bu Muslimat, Bu Guru, niki lari-lari dikondisikan dulu lah kersane kula saged ngaji. Bu Gurune maju teng ajenge kula langsung ambil alih keadaan. Anak-anak, dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh, debot sing meneng kabeh, Bu. Plombatin empawange niki. Bayangake Bu, anak-anak kita ngaji teng RA sekolah teng TK Muslimat. Nun sewune Bu, pipis sing nyewoki ya gurune. Pak nangis sing ngeneng-ngenengi ya gurune. Putrane jenengan pinter ya lantaran gurune. Lah kok sebulan 200.000. Gaji DPR RI sebulan 110 juta. Arep nggo ngapa? Bareng-bareng. Guru honorer sebulan 400.000, DPR RI sebulan 110 juta, arep nggo ngap. Mendadak ngapa kabeh jenengan? Lah Pak Kepala Desa 1 bulan gaji gede-gedene 5 juta mon kadang-kadang mboten nonton. Lah kok DPR RI tunjangan kos-kosan per bulan 50 juta, kos-kosan kaya ngap? Mboten niri mboten, cuma memang nonton bagiannya kiambek-kiambek. Semakin kita sugih semakin paham zakat itu terikat haul dan nisab. Menawi infak itu terkait keadaan dan kemampuan, tapi sodakoh tidak terikat dan terkait apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun kita, monggo sing podo seneng sodakoh. Yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya baru, yang OKL orang kaya lama, sing sugih tenanan, sing rada sugih, sing mandan sugih, sing setengah sugih, sing sugih separo. Setengah sugih kan sugih separo. Ayo sing seneng sedekah, sampai-sampai ada ungkapan wa khairus sedekah linafdil hayyah, sa api-apike sedekah linafdil hayyah sing kena kanggo nyambung nyawa. Sehingga ngapunten ingkang kata wong NU niku identik dengan terkenale ide-ide selamatan, ide-ide selamatan. Nggih Bu nggih. Tuku motor anyar selamatan, anake sunatan, anake ranking 1. Mari meriang, anake meteng meneh, selamatan meneh. Saya dari Cilacap pindah tenggen Temanggung mriko. Kula radi mengalami kultur shock.
Jebule menawi teng daerah Temanggung ana sing diwastani bancaan. Sami kali mriki. Ning bancaane daerah Temanggung menika ndamel nasi megono. Nasi megonone Temanggung niku adalah urap kluban lembayung kalih kacang panjang dikuletno sego. Nek cara Temanggung nggen kula nasi megono. Lah nasi megonone Pekalongan benten kali Temanggung. Nek nasi megono Pekalongan niku adalah gori. Tahu gori? Gori niku cecek. Tewel. Niki sing tesi pentil niku babal. Nggih to? Sak kakange babal gori. Lagi enak-enake dimasak, mung dioseng tok campuri godhong sok. Wih lah enake pol. Apa le disanteni parutna klapa goreng gereh karo nyambel terasi so tanduk ping 3,5 niku. Sak kakange gori niku tewel, tewele mateng jenenge nangka. Ana dhewe-dhewe. Lah nasi megono Pekalongan adalah gori sing dicacak lembut, diparutna klapa, bumbune bumbu kencur. Nasi megono Pekalongan. Lah nek teng Cilacap adzan asar napa nggih Bu nggih? Dereng. Ya Allah ki kuping aku ora budek ya. Maksudnya menawi adzan asar mari kita pidhangetaken rumiyin makin jur ngajine lanjut. Tapi oh nggih nika adzan asar rumiyin nggih Bu nggih. Mangke cekapan adzan asar ngawase dipun lanjut. Kersane efisien wekdal. Shallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya kaparingan jatah umur ngantos dumugi asar menika. Mudah-mudahan umur kita adalah umur ingkang barokah. Lenggah kita lenggah ingkang beto manfaah. Amin Allahumma. Jalanaken sing wajib tapi menyepelekan yang wajib. Cara kitab Sulamut Taufik niku diwastani murtad khofi. Murtad khofi niku adalah nglakoni kewajiban fardhu ain tapi nyepelekno sing fardhu ain juga. Contoh ngaji wajib, salatnya juga wajib. Jalanaken wajib tapi nyepelekke wajib niku yo salah, niku yo dosa. Amangka karena kita sudah midhanget adzan asar, sumangga panjenengan niat salat asar teng sakjroning ati sakniki monggo. Kenapa kok niatnya sholat asar sak menika? Supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Maka sak sampunipun ngaose cekapan, dumugi dalem panjenengan lungguh sekedap ngeringaken keringet, langsung ambil wudhu, langsung melaksanakan sholat asar. Kersane kita tidak diwastani nyepelekaken hal yang wajib. Mudah-mudahan langgai kula panjenengan sedaya wonten ing dinten menika sedaya dosa-dosanipun dipun ampura Gusti Allah. Amin Allahumma. Lanjut malih wau lagi bahas apa ya mau ya? Oh ya gori. Ternyata menawi bancaan slametan sing rada mentereng biasane ndamel nasi tumpeng ayam ingkung. Sami kali mriki. Sami cancane sing ora gawe nasi tumpeng ayam ingkung ya ora apa-apa wong niku namung makna filosofi. Maknane tumpeng niku bunder ngisore lanci pucuke. Bunder ngisore niku minangkani urip dina-dina ki melingkar muter. Ngibadah, golek rezeki srawung karo masyarakat, ngaji, golek ngilmu, golek maisha. Dina-dina muter isine ngono tok. Ning senajan muter tumpenge ning ngisor bunder, lancip pucuke madhep maring dhuwur, kuwi kabeh golek ridhone Gusti Allah.
Mula jodhone nasi tumpeng niku ayam ingkung. Ayam ingkung niku ayam sing sikile ditekuk. Lah mriki Gunung Pring ayam ingkunge sikile ditekuk napa slonjor? Ah ditekuk, sing slonjor berarti anu semuten. Aja ditekuk ora apa-apa. Wong slonjor langsung ditekuk. Aku ora nyindir sampean ora Bu ya Allah mesake tenanan. Ora usah ditekuk wong dudu ayam mingkung ora apa-apa. Ayam mingkung sikile ditekuk niku nggambaraken wong lagi sujud karo Gusti Allah. Dadi tumpeng dina-dina urip ning alam donya golek ridone Gusti Allah ya sujud. Sujud niku salat, maksudnya ngono. Lah akhiri hari ini kula panjenengan sedaya lek slametan bancaan nasi tumpeng ayam mingkung seringe diganti mentahan. Sami kali mriki. Nasi tumpenge dados wos mentah, ana tigane minyak goreng, gula kopi, teh, kecap, ayam ingkunge diganti dadi super mie rasa ayam bawang. Napa hukume ya boleh-boleh saja kan konsepe wa khairu shadaqah linafdil hayyah sing kena kanggo nyambung nyawa sing ora duwe bancaan ora duwe bondo ora duwe donya nggo sedekah ya rasa cilik ngati mergo hanya di agama Islam sedekah niku paling murah. Saking murai sedekah Kanjeng Nabi dawuh tabassumuka senyume panjenengan fi wajhi akhika kepada saudarane panjenengan laka sedekah yang rande ngilmu rande jabatan rande bondo rande nasi tumpeng rande ayam ingkung silakan senyum asal ora senyum dhewe. Senyum niku grapyak seneng takon sumeh mumpuni kula niki wajahe asline judes. Pancen jare saka penjuron aku dari orok niku lahir raine kula wis judes ngene iki mumpuni. Jare meneng tok wis medeni angker ngono. Nek pancen pas suryane dasare judes ora apa-apa. Nek ketemu wong sing penting takon, nyapa, niku laka sedekah. Rande bondo, rande donya, rande nasi tumpeng ayam mingkung nyengir. Lah niku langsung praktek jenengan. Sedekah sampai Gusti telah memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada orang yang bersedekah. Ing tubtus sedekati fa ni'mahia. Sedekah yang diumumkan itu baik. Terus sakniki kan kadang nek gawe musala ndamel masjid utawi ndamel TPQ, bangun gedung RA, biasanya kan bendahara laporan. Bapak Ibu, saya sebagai bendahara pengajian Mushola Khairus Salam agenda nanggap mumpuni, alhamdulillah ingin menyampaikan hasil sedekah kita untuk agenda pengajian sudah mendapatkan 35 juta rupiah umpama 35 juta rupiah ini 30 juta mutlak swadaya dari masyarakat dan yang 5 jutanya ini adalah dari Pak Lurah Ilham umpama. Pak Lurah langsung pucet. Lo gaji sewulan 5 juta kok sedekah 5 juta berarti kan sewulan ra gajian Bu. Niki nggih umpama nggih gambaran sehingga masyarakat mireng kabeh. Oh jebule Pak Lurah maringi 5 juta nggih. Lah sedekah yang diumumkan apa hukumnya? Boleh asalkan niatnya untuk syiar, untuk sugesti, untuk rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Kepada si pelit, medit, betitil, bakhil, kucren, jelantir, kikir, kayu pil, kudanil. Soale kadang sing pelit niku nek ana wong sedekah bukannya hatinya tergerak tapi malah ngucape Allah. Kadang-kadang ngonten. Jarene lurah sedekah mung 5. Leh. Ya aku krungu kae ana donatur si Bu Vicky umpamine. Kelek sedekah gedhe lha lurahe mung 5. Leh. Kadang-kadang si pelit begitu. Nek ana sedekah bukannya hatinya tergerak, nggih sekedap. Nggih 35 juta. Bapak Ibu, alhamdulillah sekedap saderenge ngaosipun lanjut menika hasil infak kita untuk perencanaan renovasi dan rehab Mushola Khairus Salam ingkang panci didelok-delok kaya wis pancen lapuk banget pancen. Mesake ya musholane pantesan badhe direnovasi. Hasil sedekah hitung cepat pakai Quickon
kita mendapatkan dana sebesar 10.747.500 perak rupiah. Alhamdulillah. Saya ulang 10.747.500 perak rupiah. Langsung do kandhan, sapa sing gawe 500 sapa? Ya mbuh. Kok iso-isane 500 nutup sing 10 juta? Ya ora ngerti, sapa ya sing gawe 500 ya mbuh. Mungkin niku putrane jenengan kala wau tumbas pentol susuke ana 500 perak. Dicemplungaken mergo mriksani masyarakat do sedekah. Berarti kan panitiane jujur, enggak sepeser pun kepingin ngutil wong 500 ya ditulis. Berarti panitiane pilih yang maringi 500 perak niku putrane jenengan. Tes alit dereng duwe dosa. Insyaallah mungkin Gusti Allah berkahi 500 perak akhirnya sing 10.747 derek kaberkahan Allahumma. Fa insyaallah 10.747.500 perak menika Anda dosaken nginjing ketika kita nyebrang Siratal Mustaqim karbatil khotif kaya kilat nyamber lep langsung tekan swarga. Allahumma. Allahumma. Dadi sedekah yang diumumkan itu boleh 500 perak diumumno ya boleh-boleh saja. Pak Lurah sing sedekah 5 juta diumumaken pareng, cuma terkadang niate untuk syiar si pelit mireng ana wong sedekah bukannya hatinya tergerak malah ngomongnya Allah. Wis melu sedekah ora, melu nyumbang ora tapi ngomongnya Allah. Ana wong kene ngono kuwi. Nggih wonten. Masya Allah ora melu nyumbang tapi nyidra Allah. Ana. Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Masya Allah kerudunge warna napa? Sepisanane sing jelas ki maksude sampean ki apa? Perasaanku mulai enggak enak. Dadi angger wong sing senenge nyidra ora melu sedekah kerudunge warna sorry kerudung ireng ora mung mumpuni tok ke Bu Sartina. Butuh gini iki mburi akeh kerudunge ireng. Dadi kerudunge warnane ireng, klambine warna oke, wonge jagong apa ngadeg? Baru kali ini. Ana pengajian jan bunya ini nggo tumbal sekalian. Untung aku wong ora tersinggungan. Jajan aku tersinggungan, mikir tak gletakno tak tinggal bali. Ngamplop wis tak tampani. Shallu ala Nabi Muhammad. Sedekah yang diumumkan itu boleh, tapi lanjutannya ayat sedekah diam-diam jauh lebih baik. Soale panci nek sedekah diumumkan radi samar-samar. Mula wau salah satu donatur niku luar biasa nggih, Gunyai Nun Sewu wau mriksani salah satu donatur pengajian niki ngendikaken namane kula mboten samawi disebut saestu nggih Mbak mumpuni. Soale kersane kula lek sedekah niki namung sekedar kepingin kula nimbali panjenengan sesarengan kali warga masyarakat Ngadi Salam dados mboten samawi disebut namine kula sehingga mungkin karena wis ngaji dados ngerti ikhfaus sedekah. Celengane swarga kuwi sedekah meneng-meneng. Nek sing arep gede-gede diumumkan ya pareng, tapi niatnya untuk syiar. Cuma masalah pamer utawi riyaknya kan urusannya piyambake karo Gusti Allah. Sing penting untuk syiarnya niku wau. Poripun masyarakat anggen nampi. Maka untuk menghindari hal itu sing ora iso sedekah gede-gede kaya Pak Lurah, kaya donatur, jenengan wis golek celengan swarga mawon lah sedekah diam-diam. Kepripun sedekah diam-diam? Ngertos niki langgare badhe renovasi, saben mangkat salat jamaah nglumpukke 5.000. Ana sing weruh, ana sing weruh nglumpukke 5.000 ikhfa sedekah wis ndek celengan. Nyanggone cah yatim tindak ora ketang 2 minggu sepisan, aja muharam tok. Monggo tiap 2 minggu sepisan nyangking 20.000 paringaken karo cah yatim. Aja ngomong karo Pak Lekmu aku awe sedekahan. Engko nek diomongke karo Pak Lekmu malah nggo judi slot. Menang-menang bae aja ngomong sapa-sapa. Wis uli celengan niku. Mula kaya napa wonten tambahan malih niki.
Tambahan saking Pak Lurah. Siap matur nembah nuwun ingkang kathah. Oh, siap-siap tenanan niki. Langsung niki alhamdulillah. Untuk wah kalau merinding niki, untuk sodakoh musola kita susulan niki alhamdulillah secara langsung semen 20 sak saking Pak Kadeni Keranju. Tepuk tangan sik ra apa-apa. Matur nuwun niki milih konsep sodako yang diumumkan baik ora masalah sak pisan meleh semen 20 sak angge kol-kolah kubro saking Pak Kadeni Keranju. Keranju niku dalam kerajaan niki Mas mriki tolong niki seratane meriksani Mas Kadeni Kadeni oh Kadri niki kaya R apa N Mas kados N niku Keranju apa kerajaan Kerajau ki malah tulisannya Kerajau sopo kae sing nulis ya Allah. Matur nuwun Mas, matur nuwun. Mbok jenengan kira percaya karo aku. Wong aku ki 30 tahun mur baute si padha kenceng kabeh. Delok ya jelas ngene iki. Kadeni R kuwi kaya N ya pantes nek aku macane Kadeni sing bener Kaderi. Kaderi ya Kaderi. Siapa Kaderi? K R A J A arep diomong nak N aku ya ra tega kok ngene iki tulisane N kok ya. Kerajaan ora kerajur. Pak Kaderi saking kerajaan alhamdulillah nyukani semen 20 sak alhamdulillah. Kaya tepuk tangan sih. Matur nuwun Pak Kaderi niki nderek-nderek bingah. Berarti mangke saged jenengan nusuli malih mboten napa-napa. Kan ngajine sampai jam 5. Wis ana semene ana arep wesine ya ora apa-apa ayo. Arep pasire ya si ditampi ngantos dumugi ngenjing nganti tekan tekone dina kiamat sedekah yang Anda tasarrufaken berupa semen berupa arto sampai dina kiamat derek dedonga sesuai hajat panjenengan yang dipanjatkan amin Allahumma. Maka karena sedekah secara diumumkan menika pancen kudu sing gede-gede nggo siar, maka sing alit-alit jenengan ayo golek celengane swarga maring gone cah yatim. Mula aja mung pas Muharram tok. Mohon izin Bu Muslimat kula niku gadah salah satu pengalaman kula ngaos wonten ing daerah Desa Larangan, Kecamatan Larangan, Kabupaten Brebes. Menawi Muharram sedekah kali anak yatim ya seumume tiang lek sodako. Tapi kalau sodako besar-besaran niku malah tanggane Ramadan. Kenapa? Karena memang anak yatim niku nek Syawal malah terkadang terbengkelai, nggak dapat perhatian saking masyarakat. Nah, pancen karena kita niki hanya terfokus tanggene bulan Muharram. Sehingga tanggene Desa Larangan, Kecamatan Larangan, Kabupaten Brebes dari tanggal 1 sampai tanggal 27 Ramadan niku seluruh masyarakat dianjurkan kalau sholat tarawih teng mushola langgar kiambek-kiambek utawi teng masjid kiambek-kiambek kali ken beto arto kangge dikumpulkan untuk anak yatim. Semampune tapi nek sing tiang biasa nggih paling 20.000 ngaten niku. Tapi nek sing bos brambang, bos martabak, bos warteg niku lek sodako sekali nyangking setiap taraweh betone minimal paling sekedik 500.000. Sehingga mangke tanggal 17 dikumpulkan teng Masjid Agung. Mangke tenggene tanggal-tanggal awal pertengahan Ramadan setiap langgar masjid mushola niku nimbali kiai-kiai sing rada ageng. Untuk apa narik sedekah gedenan. Mangke nderek dikumpulaken pas tanggal 17 dipun buka hasilnya biasanya kadang sampai ratusan juta rupiah. Saya 3 tahun berturut-turut ditimbali teng Desa Larangan acara Ramadan niku sehingga terkumpul dana dibagikaken kali anak-anak yatim di tanggal 17 ben saged nggih blonjo baju anyar sak piturute. Setiap anak yatim niku bisa mendapatkan 14 juta rupiah setiap anak yatim. Karena memang niku pun dari tahunan kawit sengien dari tanggal 1 sampai tanggal 17 niku ngumpul ke arto terus
kangge anak yatim. Tapi tenang saja, niku tidak mungkin untuk foya-foya si anak yatim. Makanya dari pemerintah desa langsung ngutus beberapa petugas untuk derek mengawasi 14 juta rupiah niku langsung ken milih anak yatime. Arep nggih lanjut sekolah, nopo badhe nggih mondok teng pesantren. Biasanya seperti itu, kan milih pokoknya nggih pendidikan. Umpamine badhe nggih ndandosi griya pun mangke tetap diarahkan karena kuatose telas karo sedulure. Sing kadang-kadang nggak tanggung jawab. Terus memang itu sudah beberapa tahun. Kula mohon sampai awal niku heran. Herane niku menawi saweg pengajian kula dugi jam 9 malam, dinaikkan niku bisa jam 11 malam baru naik panggung. Kenapa? Karena ternyata sudah kesepakatan masyarakat. Antuke sodako setiap orang niku disebut teng mik niku, teng panitia. Sehingga kula nggih sabar. Karena entah niate saya pikir niku positifnya kula niate siar. Oh nyong ngono sedako ki nembe sak menten. Akhirnya nambah malih niate nggih siar. Sing maringi sedako kok sakedik ya karena sesuai kemampuan dan itu tidak pernah namanya ada timbul cemburu sosial niku mboten nonton. Sehingga memang tenggene bulan Ramadan lek sedako karo bocah yatim. Lah kita sing dereng saged seperti itu wis milih sing ikhfaus sedako mawon. Celengan swarga dengan diam-diam. Monggo Pak Lurah tenggene randane. Yo randa tuwa ngono kuwi to Bu, wong sedako kepengin sing diam-diam, maka sedako. Ya nek umpamine ndamel fitnah ya umpamine Pak Lurah ngengken Bu Lurah. Bu rono ki gawa beras sekintal. Nyanggone nini rondo. Sakit tenan ke umahe ngono kae tok dina-dina nempur beras. Akhirnya dibetolah kali Bu Lurah sekintal karo ketentotan. Tanggene nini rondo. Nek anune aja ngomong karo sapa-sapa ya aku maringi beras karo jenengan. Aja ngomong karo adine sampean kok nek ngomong malah didol kilonan biasane. Niku wis uli celengan swarga malih ikhfaus shadaqah. Celengane swarga adalah sedekah yang disamarkan. Ngomong-ngomong sekarang jam berapa? Jam 3. Oh, masih jam 3. Jam 3 waktu Indonesia ngadi salam. Dados tengah di salam jame mundur. Berarti ngadi salam niku pinter ngapusi. Jam 4 kurang 10 menit guys. Berarti insya Allah niki pun cukup nggih Bu nggih. Dereng. Lho kula wau dugi teng mriki gasik setengah kali. Soale kula pancen pun wau nderek nyuwun tambahing barokah kula badhe nderek sowan wonten dalemipun Bu Nyai Nadhirah kali Bu Nyai Nur dados nuwun sewu pancen kula matur gasik mawon nggih panitia ternyata sambutane mawon 3 rada dawa-dawa kae mau. Tapi ya ora apa-apa lah wis tak niati niki nderek sowan silaturahim kula wau minggah jam 2:30 sekedhik sekedhik piye jam 2:30 sekedhik. Jam 2 lebih 20 menit lah niki wis jam 4 kurang 10 menit lek ngaji wis karo tengah jam. Dadi pun cukup nggih. Alhamdulillah. Oh dereng. Sing ngraos dereng cukup sing nyukupaken Gusti Allah. Sing krasa dereng cukup yo nanggap dhewe ngono kuwi kok dadak repot jenengan ki. Pancen anu wau nyampeaken badhe 4 tapi nembe setunggal berarti kan kurang 3. Lah niki musala ngadi salam nyelengi meneh nggo sesuk nanggap mumpuni neh maksudnya ngono kuwi. Inilah kami warga ngadi salam, tepuk tangan dulu dong buat panitianya, masyaallah luar biasa. Mugi-mugi kanthi pengasan dinten menika kita semua yang hadir wonten mereka majelis tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dijauhkan dari wabah musibah, dipun paringi keluargi mawaddah warahmah sakinah, pungkasan yuswa kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma. Bu ampun kondur rumiyin nggih Bu nggih. Insyaallah doa mangke dipun imami kalian Uktinal karimah Ibu Nyai Nadhirah kagem amberkahi pengaosan dinten menika saestu Nyai dipun berkahi kami sedaya ingkang nderek sowan wonten menika majelis. Sumangga sakmangke doa dipun imami kalian Ibu Nyai Nadhirah Ali kagem nderek amberkahi doa pengaosan dinten menika sumangga. Ampun kondur rumiyin nggih Bu nggih. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali,
maka suaminya nikah lagi. Sing pun kondur badhe jumeneng ngucap lara papaku bali disikane rondo ngono jarene. Ampun kondur min doatipun Imam Iklan Ibu Nyai Nadhirah Ali saking kala sedaya lapat nyaki papunten ingkang kathah usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.